Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa syafi'ina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minasyaitanirrajim, bismillahirrahmanirrahim, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mal yashkur linnas lam yashkur lillah, ashkurukum ilan nas ashkurukum ilallah. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Hadratal muhtaramin muhtaramah, simbah Nyai Hudori wa ahli baitiha, simbah Nyai Nawawi wa ahli baitiha, Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Nawawi Abdul Aziz, Pak Kiai Haji Taman Huri, Pak Kiai Haji Yusuf Hudori, keluarga besar Sangking Tegarjo, Gus Wani, Gus Huda, Gus Albab, serta muliakan Bapak Kiai Haji Usman Lido, FKPD yang rawuh, Pak Cahyono CS enggak ngomong ya kan. Kalau tak sebut wong Yakub Bupati ora tak sebut sampean. Sedaya wali santri Pondok Darun Naim, Roban Darun Naim enggak ngomong ya kan. Sedaya alumni lan santri saking Pondok Robani Darun Naim ngomong ya kan. Bapak Lurah Ngelunggi, Astoyo Polrawuh, Kakung Wah Putri, Kang Bersaket Kausepat, Asmanipun Setunggal Mekos Setunggal, Astoyo Kalmuli Aken, monggo sareng-sareng panjangan kalau dere Aken, ngunjuk Aken syukur, dumateng Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dalu meniko Alhamdulillah, kan dirahmatipun Gusti Allah, panjenengan kaula saged sowan wonten pondok ingkang barokah menika dan acara tasakul lil ikhtitam. Mugi-mugi rawuh panjenengan tansah pikantuk berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Santri putra-putri saking pondok Darun Naim menika dados santri ingkang manfaat, ingkang mulya donya lan akhirat. Allahumma amin. Sembah nuwun kaping setunggal sampun kang Gusti Allah kalian panitia kang kawula dipun aturi pun dawuhi minggah. Gus Fani wingi rawuh teng Juhu, matur mbah njenengan kula aturi minggah. Kanthi dipun aturi menika kula dados kiai aturan kula rawuh. Bab ana kiai ke sing aturan, ana sing ora aturan. Masuk kula niki kiai aturan. Diaturi munggah untuk mereka jangan kulo ngindadek wong pinter-pinter malah nonton tentara nih barang ini. Niki alhamdulillah sangat paling terang kita nek niki berkah. Kalau muliakan kira-kira sepapat jam kalau matur mangke kalau paling ngawasugi pun kata hawa sangi Mbak Yai Haji Taman Huri Gus Wani pesen dumateng santri kemawon borawuh. Terus mugi-mugi maturkan kawula dumateng panjenengan, dumateng panitia, dumateng Sohibul Ma'had Gus Wani. Atusaken kula panjenengan sedaya saged matur nuwun dumateng Gusti Allah. Allahumma amin.
santri ono 6 S-A-N-T-I-R-I nek cara Jawa ini S-K jani selamat. Jadi nek kepingin selamat jenengan dadiyo santri. Nek mahasiswa mesti ono sing demo, tapi nek santri dereng ngonten mbak. Mingono kekurangan nek santri nggih wonten, ora ono santri nggo sarung kok ngerek gendera dereng ngeten mbak. Mungkin nglungge sing mulai ngene. Lah menika bulwatan lan iman, santri selamat. Selamat batine, selamat lahire, selamat sekabehane. Wong ge mesti kepengin selamat. Calon bupati ya kepengin selamat. LLJR sama ya kepengin selamat. Pak lurah ya kepengin selamat. Ngantek mbok selamat butuh Pak selamat. Kayak mesti ngakek mbok selamat ya. Selamat menika mengaten. Santri iki kuwi selamat. Alladzina yunfikuna fis-sarra'i wad-dharra. Allah. Ya kuwi wong slamet ki wong sing seneng slametan. Lu sarok ketika seneng ya slametan ngantenan, ndoro ketika kepaten ya slametan. Ghazali ngendika wonten Ihya juz 3. Salah satu niki. Wong telu sing kena dirasani. Di antara ini siji inggih menika keterangane wonten mriku pertama wong sing napa mutadi wong sing bid'ah biasane tahlil njuk ora tahlil niku poso-poso ngrasani wong kok ngono kuwi ora ilang ganjarane. Kaping kalih nggih menika al muhajiru bil fisikihi bi fiskihi wong sing terang-terangan maksiat kaya mabuk nang dalan niku nek wong ngomongke niku mboten dosa cara Imam Ghazali. Terus sing nomor 3 lali kulon kapa sing nomor 3 niku diantarane 3 ning jus 3 niki ya. Dadi 3 menika kena dirasani. Mula kepingin selamat. Kaping kali amanah. Nek kula pas dipun timbali ngawas wonten daerah pundi tretep sungguh waduh-waduh nika utawi ting cemoro kula nate. Niku ana wong cah sekolahke do mlayu-mlayu 3 kilo medun sekolahane nang isor. Sampai 3 kilo. Wong tuane kepingin anake nek pinter njuk iso nyambut gawe dadi sarjana muda. Ini kenyataan ini kata sarjana muda di Indonesia itu ada 4.000 sarjana pengangguran. Jadi nek santri orang golek gawean ini menciptakan pekerjaan. Kuwi bedane niku. Sehingga kata banget sing riku sing podo gagal. Kenapa? Karena lali karo masalah agama amanah. Wong sepuh dipun pasai putra kon ngajakake. Sayyidina Ali ini putra di putra kali Hasan Husain. Ning ora diwalang piyambak sing kon mulang Zaid bin Sabit. Berarti nek wong tuwa ora iso mulang kena diwangi wong tuwa termasuk gawane pondok. Sawise ado suwi ditimbali Kanjeng Nabi Hasan Husain mrene yo. Hajar diwaca pelajarane. Kok saged langsung Nabi ngrogoh apa harta wonten jasipun calon niki daturke sing mulang selawe dinar. Pehibate mau wong tua wali santri bektine kalian ingkang mulang. Keterong sasi timbali malih kon maca wis pinter meneh. Terus Zaid bin Sabit diparani Kanjeng Nabi tambahi meneh swidak dinar. Yo jenengan tiyang sepah tau ngenehi sinten tau ngenehi napa kalih sing mulang, Pak. Niku sing perlu niku sejarah. Niku amanah nggih, santri amanah pun ajeng kaping kali kaping tigane nun ki nur. Wa nurullahi la yuhdalil asi. Terus Pak Daman ngendika akan. Nuri Gusti Allah menika ngelmune Allah ora dibalengi wong sing maksiat. Mula nur menika wonten beda, Mbak. Nek kiai ki ora ana pensiune. Nek wakil bupati ki wis ora saiki, Mbah. Wis ora ana cahyane wis ora ana, Mbah.
mungkin lek dadi bisa ana meleng lagi. Lek kiai terus ajek. Isih mawon niku. Niku akrab iku kula niku. Niku dadi nur menika. Disane oleh nur alumni menika satu, alumni bagaikan lampu merkuri di arena. Lampu niki padhang mergo ora pedhot kalian pusate. Dadi nek alumni kepengin nuri ana terus aja pedhot kalian pondoke. Nah, alumni kok lali karo pondoke, mesti rekoso uripe. Allahumma rekoso uripe. Nek kepengin ampuh Mbah Nawawi itu ampuh. Kula sering diparani sing ndherekake. Mbah Nawawi niku nek tindak teng mobil mesti sare, Mbah. Kula gek pisan menawi Mbah Nawawi mboten sare niku. Ajek kula teng Garjo kumpulan pemadika zaman Mas Dur, zaman Mbah Dur tasih sugeng. Sing nyupirke kula tak ambil mriki. Terus menika kok ora sare. Kundur ora sare. Mbah mboten sare, Mbah. Ora wong supire nyamari, Mbah. Supire kula niku. Pernah Mbah Nawawi niku sari bareng kali sinten dicekel polisi mboten sida. Polisi takon, "Sakit itu?" "Ya, sakit apa?" "Sakit mata." Langsung gek sarene wis ora wis nyafaati. Mula nek alumni kepengin ampuh ora usah manggotri. Agar gelem unjuk toya wonten pundi ngelungging ngriki-ngriki insyaallah ditembak ora mbal, nek ora ana sing nembak. Lah ampuh niku. Dados napa santri kuwi te menika tasamuh, tasamuh niku olehan. Ora keras. Nah, termasuk bau Kanjeng Nabi tasamuh maringi menika. Dadi tasamuh niku mboten keras, tapi kalem-kalem. Masuk nyadran niki sing duwe rajane Majapahit. Tribhuwana Tunggal Dewi Jawa Wardana. Niku mbokne Hayam Wuruk. Bisa ana jenenge nyadran. Ning karo Wali Songo ora diganti ning ditambahi. Ingkang waos surat apa wonten surat Mujadalah ayat setunggal. Qad sami Allah qulati tujati luka salampunge. Uwailah niku suwan Kanjeng Nabi matur. Rasul bojo kula kok omong kali kula, geger kula kok kaya geger ibu kula. Nabi ngendika kepegat. Niki hukum Yahudi. Patas taki ila Allah. Wong edak langsung Gusti nek kepegan njuk kula pripun nek bojo kula mboten nonton, anak kula mboten nonton. Ya Allah ngendika Muhammad ora kepegat ning syarate kudu ayat ngisore dikake budak, nek ora ya poso rong sasi terus, nek ora ya ngenai fakir miskin suwita wong miskin per miskin lemon. Dadi akulturasi budaya hukum Yahudi diambil kaya dene KUHP niku rak saka Belanda dulu, Mbah. Singgo jeneng nek plesane nang KUHP niku persis kaya wonten takrib. Sebab zaman wonten Abbasiyah kejadian perang kali Holaku menika sedaya kitabe dua bong kabeh karo Holaku akhire kontra kabeh terus digawa nang Spanyol. Nang Spanyol terus jajah Inggris. Inggris jajah Belanda, Belanda jajah Indonesia. Muka HP yang ada di Indonesia menika persis kaya nang takrib. Ming loro sing diguwa, ngombe ora didera, zina ora diranjak. Semuanya sama. Karena menang ini menang saking Islam mereka. Sementara Abbasiyah menika nggih saking apa Umayyah terus saking para sahabat terus Kanjeng Nabi. Itu model-model menika. Mulane masyaallah santri iki jan kajen. Kula niku kiai desa, jurak desa, Mbah. Tahu ketemu presiden keping 6, Mbah. Mam bareng tahu, jejer tahu, sak meja tahu mergo kula niku NU. Mereka susup niku. Sing terakhir nang Melangi ketemu malih salaman ora iso mergo presiden nang jero TV kula nang jaba, Mbah. Ora iso ten ketemu. Ning hebat niku hormati. Kula kampuane santri sae. Angger ajek mriki insyaallah sae. Tasamuh njuk roke riyando. Santri kudu seneng riyando. Apa melek, apa poso, apa mujahadah. Apa ae sing nang pondok lungguh nang dalem diamalake, njuk ora tau lali karo kene, njuk ndukung apa sing ana nang kene. Insyaallah mesti santri nika manfaat lan berkah. Allahumma amin. Terakhir istiqomah.
istiqomah khairul min alfi karomah. Istiqomah lebih api nimbang sewu karomah. Dan istiqomah ke ayu nek karomah ora teh ayu, Pak. Dadi istiqomah ke lebih api. Karomah itu suka-suka istiqomah, ajek lih mulang, sabar ke Gus paling sabar. Pancen biasa nek nganten Gus niku sok suwi duwene putra, Pak. Suwi Gus, tenang ae, sabar, ora metu luru mulai. Disabari niku. Istiqomah khairun min alfi karomah. Saya istiqomah apik timbang anggur ajek. Mujahadah sing ajek, apa sing ajek, wis. Khataman apapun akan bisa karena ada mujahadah. Syukur nek iso ajek nderek mujahadah nang Masjid Agung Gus Bayu niku. Kula Pak Usman, Pak Luman, Pak Khozin niku wong sepuh-sepuh sing nunggoni Gus Bayu niku. Pendak malam. Apa kaya Pak Usman? Selosopon, tambah kathah nika, Mbah. Dising derek masmu, derek gusmu, gitu sekian mriku. Insyaallah menika istiqomah niku kabeh tak aturke kala wau, insyaallah ndadosaken santri menika akan bernur bercahaya. Mekaten para rawuh, nyuwun pangapunten sembah nuwun sanget awuh panjenengan. Wa'fu minkum wallahul muwafiq ila qomitolik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.